Lah niki arep netrapake Ratu Adil momo bencana-bencana niki mboten kon mandek mboten saged. Nggih, ngapunten. Ratu Adil niku kinten-kinten jagat nopo manungsa? Niku mengkeh manungsa. Manungsa. Tapi golek jalma panileh. Oh. Mulane niki kula panjenengan sedaya dinilai. Niki berarti dereng medal nggih, Pak. Dereng niki nembe serang boro sirolah. Nopo, Mbah? Serang? Serangan boro sirolah. Oh, serangan sahabatnya, sahabat rahasia Tuhan. Nah, niku. Niku sedanten ini boro sirolah niku saking bumi. Mue bumi niku anten boro sirolah. Oh. Mula mubeng jagat, kebaeng jagat niku semebar seluruh dunia. Ngapunten Mbah Atmo niki enten beberapa pitakenan saking para kadang nggih mungkin dipun lajengaken kalih triyosi panjenengan pas perjalanan melampah selama 35 tahun monggo ingang sepindah niki Mbah babakan rahasia ilmu makrifat. Nggih, niku para kadang sami tanglet rahasiane supados tiyang saged makrifat billah niku nopo kinten-kinten ngoten. Nggih, nggih. Nggih, niki kan nglanjutaken lelampah ta, Kang. Nggih, kersane minjing kanggo bibit kawite kula panjenengan sak keluarga, dadi sak derek sak pengikuti nanggone kawulaning Gusti nggih. Sedaya niku wau kantun patraping panoto panites nggih panetep agama. Agama niku agemene rasa. Rasa niku nang dene rasa nang gone ati nggih. Nggih. Dadi nek pun dikining rasa wonten nang ati ditunggale menawi wiji kantun langkah laku nggih. Tuminda nggih kahananan gembreget gembrigah gembregut tumatrap nggih niki titi setati cipta rasa. Nah, cipta rasa niku mboten namung kanggo ucapan, sing jelas niku benjang kula panjenengan mbok menawa sampun ka kadunungan dening Allah Subhanahu wa taala ing kodrat nggih. Nggih. Mugi-mugi kula panjenengan diparingi kuat dhateng ngersa padha. Donya niki naminipun kan ngersa padha. Ngersa padha. Nggih. Diarani ngersa padha niku wujute wong Jawa. Lan diarani donya niku sing diarani pepadhanging jagat. Ngoten. Lah kula panjenengan niku nggih gadah jagat. Jagat cilik, jagat gedhe. Nek bumi digelar niku jagat cilik malah alik, jagat niki nggih. Sih gedhe jagate manungsa. Oh. Soale nembuse manungsa niku ngepok ing jagat. Jagat kang gemelar kalih jagat kang cilik kalau jagat gedhe. Jagat gedhe niku pang sampean batine niku teng tuban dikimpikir ampun mentok kan iki. Nggih. Ibarate. Niki rampun jagat gedhe apa? Terus Jakarta sampai mentoke Irian Jaya. Niku ngambah Minantoro. Nggih ya. Mula dirani manungsa niku jagat gedhe. Mula nek niku darani oh nek ngono Gusti Allah Taala ngelarake kahananan iki netepi kewajiban. Nggih to. Lah jenengan nek kabeh ngelmu rasa sejati ngeningake cipta kalih ngeningake rasa eneng ning cipta rasa budi pangerti akal kaweruh. Nek wis weruh dirasake nggih. Dadi rasa niku digunakake. Tapi ampun digunakake sedaya. Digunakake rasa nang gone jemenenge zat tolah kang sipating kula panjenengan niku umat Allah Taala. Pucuk yang rambut tekaning dilamakan niku namung sawijining rasa. Nggih to. Dadi niki sing rasa niku sang dirone sing nandurane batin, Pak. Batin iki digunakake Baitullah, batinku manunggal kersane Gusti Allah Taala.
sakit neng cipto mengge sakit makrifat. Lah makrifat niku dununge mboten cuma nganggo di nganu nggih lampah. Lampah niku setiap dalu ngenengake cipto meneng nyawiji raga sukmo dirumati. Mula diarani nek wis dirumati, rumate raga niku mboten nganggo sego, nganggo sekae menek niku lung mangganggu kesuburan. Ngrumate raga niku nganggo rasa sejatining urip kang alam pepadange jagat raya niki. Gebyaring jagat menembus tekaning jagat etan, jagat kulon. Jagat kidul, jagat lor. Dan niki mulai tangane kula panjenengan niku nganggo kiblat papat. Kawitane jagat niku sangga kidul nek sing lor mimpluk-mimpluk ngeten. Kados kula panjenengan nalika rindu asale saka toya sangga titis apa ya? Nggih. Sedaya sangga titis. Titis. Wis digelar dadi maujud kaya kadining bumi karo langit. Lah niki sejatining niki alas, rambut niku. Niki gunung, niki tangguling jagat. Gitu. Niki gondo kang arin nyembaring rasa. Ngambet enak lan elak niki gondo lan niki gundakake. Nek gondo sing ora enak, nggih ampun di beto. Disingkirke mawon. Golek gondo sing arum. Niki alas nggih, Pak. Nggih niki alas, niki gunung. Gunung. Niki tanggul. Niki alis niki. Nggih, la sing jelas sing niki alis kanan kiri niki tangguling jagate kula panjenengan. Heeh. Lah sing diarani niki sing mripat tengen niku srengenge. Srengenge. Sing niki rembulan sing kiwa. Rembulan. Nggih. Kula merinding, Pak. Lah niku lah, Pak ya. Lah niki sing diarani segoro. Tengah niki segoro. Amot sembarang kalir. Ngemot kahanane ing apa wae niki segoro. Api napa pripun? Niki dahak weteng niki namine segoro. Mula kula panjenengan gadah puser. Nggih ta? Lah niki. Lah sedaya niku nek pun mbeta nang gone segoro ngadahi apa mawon. Tapi sing ala disingkirno, sing sae dilebetaken. Nggih. Diterapke nur cahyaning Rasulillah. Niki nur cahya, mulai nek wis ta nur cahyane wis ilang mati ra ngoten apa. Wong iki ketok wis bocah tepe mati iki. Ngeten niku lho. Lah mulai nek sih gadah nur berarti kan sih sugeng. Mboten mulai banyu niku ndadekke nur cahyane kula panjenengan gadah keringet, gadah urusan. Nggih to. Mulai kula panjenengan menjenengan niku leng-lengane songo lho, Pak. Sami sedaya seluruh dunia. Manusia gitu. Cubi mang sampean ingeti mulai ono ale ono ape. Tapi nek sing ala di biasane dibersih, ngeten ya. Nanten songo leleng masa lha iku junute nang tanah Pulau Jawa nggih nanten wali songo. Dadi terapno nang gone manungsa. Mula Pak Bung Karno ngei dalan ke 45 karena manungsa ku uripe leleng-lengane songo. Lah nek dibuka niki sedaya niki niki pun pinten? Teng sirah niki pun pinten? Ampun 7. Nah, lah sing uyuh karo nggih nggih. Nah, nek ampun songo? Nggih nggih. Lah niku nek didunungke nang gone wali songo. Manggone wali songo niku teng leleng-lengane manungsa. Oh. Sak bener ya, tapi mboten kula slenterake seriyan nggih. Soalnya niki nek diudari mboten rampung sewengi. Nggih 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 nggih. Iki sing penting tak kei gambaran-gambaran, lah mending tak tulisno sing iki kae mau gerak iki, gerak iki, gerak iki. Ngeten lho niku. Sak bener ngoten niku. Mula niki nek mau mandeng mung mripat iki jenenge manik moyo. Manik niku teng ngene mriki tapi nek mayike manik manik mani nek manites niku teng ngene mriki teng ngene batin. Nggih. Sing darane Baitullah anhu wa taqulum rabbikum aduhu niku aja gawe ndideng wong liyan, aja ngarani wong liyan, sing penting ngeterpake nang gone Gusti Allah Taala. Dadine mengke nembus entuk embate, oh ya mase kae duwe ngene ngoten ketok. Lah niku lah nggih. Lah niku lakone melek, sing penting betah melek. Lakon niku rasa sejati niki. Sing penting betah melek. Betah melek mangan dikurangi. Heeh. Turu nggih dikurangi, dahar nggih dikurangi. Niki lampahe rumiyin. Nek lampahe niku lha mung nek pun kuat. Lampah sados ngoten niku
terus njangkah. Aku arep njangkah, arep lungguh ngeningake cipto, piye rasane, piye carane, kan ngoten ah. Sak durunge njangkah wau nggih. Ya, sak durunge njangkah aku arep lungguh. Nek wis lungguh punatrap ngeningake cipto bun-bunan tekaning dlamakan. Niki. Lah monggo nek pun ngoten jenengan mula Wali Songo niku ngetrepake Tanah Pulau Jawa mboten purung teng luar Jawa, mboten purung teng Sabrang karena Tanah Pulau Jawa niki segoro. Janjane niki segoro Pak Tanah Pulau Jawa. Lah benjing kula panjenengan empun titi wancine empun zaman iki mugi-mugi panjenengan ngunangi nek sing bae duka mengke mboten genah. Ya mugo-mugo panjenengan saged ngunangi. Niki mohon bola sirullah seluruh dunia kobah sedaya keterak degluk manungsa dirani koronel nggih. Lah niki benjing empun Imam Mahdi dukule Tanah Pulau Jawa. Imam Mahdi terus Laduni, terus Domas. Napa Mbak Domas? Domas. Mulai niki besok jalma menusana ku dinilai dening Allah Subhanahu Wataala. Sabdo paningal, sabdo panilek, sabdo guru, sabdo ratu, sabdo dadi, sabdo pinunjul, sabdo jagat terakhir pitu. Ini ki mengke. Kula panjenengan muga-muga diparingi selamat ndonga sampai tekane akhir zaman. Niki Mas tak dudake. Lah mengke nek wonten teng ladune kula panjenengan diparingi selamat antarane rasa sejati niki mengke ndadekke keselamatane kula panjenengan sedaya. Mudah-mudahan wong Tanah Pulau Jawa saged kasembadan untuk duwe cita-cita bisa kalaksanan. Mbah berarti kondisi kados mengaten ngeten iki ketingalit langkung dangu langkung nemen nggih, Pak. Nggih langkung nemen iki sebabe niki terus terang mawon. Niki kula nggih ses netepi kewajiban nggih. Tapi nggih sarana alon-alon nggih. Nggih, Mbah. Nggih pesen penting kula panjenengan sedaya diparingi kelakon mengke nek pun weruh ucapane kula mang sampean titeni eling-eling iki oh iya mbah iki ngene iki mbah iki ngene. Bisa tak udari sret ngoten. Mincing kula udari. Nggih, nggih. Gitu. Soale niki lampah niki mboten cukup mung sekedar lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Tak udari napa perlu kok tak tulis kok iki lho isine besok iki. Imam Mahdi niku tiyang Jawi, Mbah, ketingal. Nggih, tiyang Jawi. Tiyang Jawi. Imam Mahdi terus Iladuni. Iladuni niku napa, Mbah? Laduni niku nggih tiyang Jawa sami mawon dadi Hindu Buddha Islam manunggal. Oh. Nah, tepake jer budi mawi bewut manunggal sawiji. Lah terus ingkang diwastani Domas wau napa, Mbah? Domas niku benjing sing bodho dadi wijining jagat. Dadi besok wong sing pinter durung mesti nek genah bab niki. Wah. Nggih. Lah niki golek wong bodho. Ngono, diarani bodho nek Domas terus laku lagi Ratu Adil. Lah niki arep netrapake Ratu Adil momo bencana-bencana niki mboten kon mandek mboten saged. Nggih. Ngapunten. Ratu Adil niku kinten-kinten jagat napa manungsa? Niku mengke manungsa. Manungsa. Tapi golek jalma panilih. Oh. Mulane niki kula panjenengan sedaya dinilai. Niki berarti dereng medal nggih, Pak. Dereng niki nembe serang bolo sirolah. Napa, Mbah? Serang serangan bolo sirolah. Oh, serangan sahabatnya sahabat rahasia Tuhan nah, mungkin nggih. Niku sedanteni bolo sirolah niku saking bumi. Mulai bumi niku anten bolo sirolah. Oh. Mula mubeng jagat kebaeng jagat niku semebar seluruh dunia. Lah niki arep nilai nguji kula panjenengan sedaya. Ndi sing jujur, ndi sing ngemalrek, ndi sing ngeril, ndi sing ora bener. Lah niki ya jelas e ngoten. Tapi kan mboten berarti nek tiyang terus kenging ujian ngantos kapundhut niku kan mboten tiang mboten sae mboten saged dipasti akan ngoten to nggih. Nggih mboten. Mboten to. Mboten. Niku namung ujian. Nggih. Ujian kula panjenengan muga-muga dadi wong sing dipilih dening Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho Mas. Indine nek dipilih niku nampa wahyu. Oh. Dadi moyo wahyu saking alam jagat raya. Ngoten lho. Dene wahyu niku sering ngeningake cipta, sering ngudi rasa, sering ngucape ngati. Tapi ampun ngucap teng sing lesan iki sing elek mboten nggih. Tapi atine sing sret percaya Allah Taala muga-muga Gusti Allah Taala eh nek kawula nembe nandang mboten sekeca dongake
muga-muga wong kene nembe jalan ora bener dongake jalan ingkang lurus ane kuwi. Hmm. Ya titik-titik dongake mawon. Soale niki padha-padha umat Allah sedoyo sak dunya niku umat Allah Taala. Berarti tiang nek kepengin minggah derajat, Mbah. Okay. Semakin mikiraken tiang kathah, ndongaaken tiang kathah, nulung tiang kathah. Lah niku ndongake mawon. Donga mboten saged nulung bondo dunya tapi ndongake pun sami mawon. Oh. Hmm. Ndongake duh Gusti. Sedaya umatnya Allah paringana selamat. Nggih. Okay. Nandang keselamatan dunya tumakane akhir zaman. Nggih. Okay. Para untuk ngapura salahe lan lakune leres mboten leres sedaya dipun ngapura. Kan ngoten. Hmm. Apa malih kula panjenengan sampun dipasrahi urip nang alam dunia niki diuji dening Allah Taala. Mboten namung sak lingkupan yang awak sendiri, tapi anak sewarga, sampai kehidupan, sampai sak kanca, sampai sak sahabat sedulur sedaya. Kan ngoten, Mas. Berarti musuhe tiyang makrifat niku janjane lek awake piyambak, Mbah. Nggih, janjane. Jadi wong makrifat kadang-kadang ngoten, Mas. Nek wong ngatake kadang-kadang pun jujur, nggih. Sampai dilalui ngati-ngati kadang dimusuh jim setan. Gye. Setan itu mboten wujud ketok yo enten, sing wujud ketok nggih enten. Setan niku atine jrengke dawen panas ten niku pun dadi setan. Oh. Niku. Hakikate nggih sifate manungsa piye? Lah niku janjane sifate kiambake. Tapi nek awake dhewe digething wong aja bales geting. Oh. Inine innalillahi wa inna ilaihi rajiun bejajaloko sangganen dhewe. Aku gak cawe-cawe, aku mati Allah Taala. Berarti aku urip nang alam dunia iki jek urip, berarti aku dijadikasi Allah Taala. Kan ngoten nah? Niku. Lah niku ndadekne kesadaran. Ngoten niku, Mas. Jadi nek digething wong, dibenci wong, diarani wong, wis diterima mawon. Ning aku gak nrimo perkara ucapamu, gak nrimo perkara kebencianmu. Aku nrimo lillahi ta'ala. Sumeleh sumrambah sendika ngoten mawon. Iya ta? Hmm. Diselehno sedaya. Nek pun semeleh san sendika. Sumrambah sendika sumrambah. Sumrambah niku ngambah minantoro. Nggih, nggih. Ngambah nandurene segarane dhewe. Nggih. Kowe aja nesu minggir. Iya ta? Iki umatnya Allah Ta'ala aku cek didaku Allah Ta'ala. Jadi kue senajan benci kue ya mati Allah, kenapa kue benci karo aku? Berarti kue lillahi ta'ala bukan benci umatnya Allah pun. Dan itu sendiri ini setan sing ora sing kita wujud gak panas hati, panas ini ora hati ini panas lorong gak. Tapi gak ampun dilebok kayak disingkir kayak mati. Mungkin akan gendawan menawi dipun pikir langkung jero nggih, Mbah. Nggih. Sedatosipun tiyang ingkang benci ngoten wau sinten sami nggih. Percikan Allah Taala piyambak nggih. Dadi awake dhewe kowe mati Allah kenapa kok benci aku? Padahal manusia niku ono wis benci karo mati Allah Taala. Sampai dunia akhirat tidak ada ampunan. Masyaallah. Sesuk niku. Kula padahal nasib benci tiyang. Kula pun lampahi urip sing wis tekan ing pati, urip meleh kula cetha banget nggih. Umur 12 tahun mati, umur 14 tahun mati. Pinten, Mbah? 12 tahun 12 terus? Tahun, 17 tahun, terus 17 tahun. 3 kali. Nek sing 17 tahun niku pripun, Mbah? 17 tahun kula niku teng pun Joko. Nggih. Kula niku ajeng jaman wau niku ani-ani nggih. Ani-ani. Ani-ani jaman. Pari niku pari nggih, pantun. Sekali bet niku teng tengah keduaan pun digotong teng dalem pun boten kertos. Mboten ten apa sih mbonan? Mpun mboten enten niku pun ndamel lobangan. Loh, teng kuburan pun. Lah niku ndelelah teko ampenge ning kuburan, ndelelah kula hidup. Hmm. Nah, nggih to. Ya terus saya umur 17 tahun, kula mati teng daerah Jakarta teng Bonjeruk. Dawah saking proyek. Nggih. Niku alhamdulillah pun cucuk pun teng kene rumah sakit niku kula mboten kertas. Heeh. Niku ping 3. Dadi sedinten sedalu sing umum kan pun mati nggih. Lah, niku pas ital niku. Nggih. Niku mengalami fase napa jenengan ten alam pundi kepanggih napa mawon ngoten. Kaya rumah kula nggih kaya teng alaming. Dadi rupane putih sedaya tapi sami rupane. Injile niku sami. Mboten nenten sing dhuwur ndek, mboten nenten kados teng alam donya niku mboten. Iku ora jemunggah ngoten niku mboten angsal.
niku kantun sangang ambal niku cara ndawak munggahe niku sangang ambal dicegat kalih tiang beto serban putih ngoten nggih tiange nggih sami niku kula kon terus kon bali mandap mawon ampun degi mriki niki nggadahane tiang kathah ngoten lha niku kula mandap kula ampun nanjing dibeto teng Jawa teng mriki kula saged gesang meleh tiang-tiang lak kaget lha niku kagete niku ndadekke kanca kula ngantos ditut napa niku stres malah stres nggih sing gotong kula niku lho sing tetep stres akhire kambeke malah ninggal ya Allah oh. Niku ninggale nggih pun dalem ya alhamdulillah nganti tak syukuri dikisan iki tak dongakne dikisan iki nalika riyen nulung kula kok malah balik riyen ya Allah niku lah ya pripun malah sedaya niku wau mulai kula niku pun nglampahi perkara niku kula ampun ati-ati karena nggih niku Mas terus terang mawon kula awet umur cilik sampai nang tuwa durung tau kepenak urip sing nganggur kaoso anak er kaoso prihatin kroso prihatin dadi anake mung nek dahar kula kadang-kadang sedina sepisan nek purun kadang-kadang nek purun nggih nek mboten purun mula kula kon lemu mboten saged karena mikirno anak-anak iki besok piye bocah-bocahku besok piye anak-anak kabeh iki besok piye kan niku nek mengke mboten nenten juru turunuse terus donya mengke pripun nggih nggih ah nggih repot ah mboten saged sing ngayomi nggih berarti nggih nirakati anak putu nggih nirakati sakabat sedulur temurino kados panjenengan sedaya ngoten iki nggih kula dongake nggih nggih dadi ngoten lho Mas iki intine sedaya niku wau nggih benjing nek pun titi wancine kula saged ngudari nggih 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 soalnya bulan suro niki sampean mriki alhamdulillah nggih mengke muga-muga dadi sabdo dadi amin amin Mbah nggih yeah, kapunten tiyang niku lak trose enten ingkang titisan nah, yeah. Ciri-ciri ini tiang menawi titisan niku nopo Mbah niku kan ngeten nggih yeah. Sing diarani panoto panitis panoto panitis panoto panitis panetep yeah. Agomo nggih titisane menungso jalma menungso jenenge manungso karo jalma manungso benten-benten karo manungso kan enten tiga turunane Nabi Adam narimo saanane turunane turun saking titise Kanjeng Nabi Muhammad ora pengen bondo ora kepengin donya pening nyamurnakno sedulur nyuwarga ning sekolah sedulur sak awake dhewe nek turunane Aji Saka memang ngayoh bondo donya lali sanak lali lali kadang lali kawula niki titise manusa wonten tiga. Mula berbeda-beda dunia niku wonten sing weten, wonten sing weten, wonten sing weten. Lah nek wong iri ikono tuku sapi, kono tuku wedhus, kene iri kan repot. Nggih to? Nggih. Lah niku repot kono tuku anting-anting, kono tuku gelang kene poyang payingan repot neh, nggih to? Mboten pas niku. Dadine sedaya niku oh iki turunane kae. Kok danyane akeh rezekine kuat ta? Berarti turunan Aji Saka. Nek turunan Aji Saka bondo dunia mlebi lebih dari Nabi Adam karo Nabi Muhammad. Nah Nabi turun Nabi Muhammad panitis entasake mriku namung kecukupan sak wonten. Nabi Adam sederhana anake wong tani sing ora gelem rono rene anake teng tengah sawah. Niku turun Nabi Adam. Nah niku dadi enten tiga. Lah kudune kan derajat lan pangkat. Lah kula panjenengan kepengin derajate nang nggone Gusti Ta'ala. Derajat ora ketok diingeti nanggone pemerintah, ora iso diingeti nanggone masyarakat, tapi kepengen digelar ning alam alame Gusti Gusti Allah. Niki sing diarani tatanan nanggo rasa sejati. Dadi ketoke wong ora ndayani kaya kadene keteklek temblong kalen nggih ibarate. Kreya-kreya kaya dhewe ning sementing atine sabar. Ngoten mawon. Niku dadi pangkat derajat sami mawon. Nggih. Kono nggih kepengin ngabdi nang gone Gusti Allah Taala sami-sami. Nggih. Nggih. Terus enten unen-unen ngeten, Mbah. Manusia itu adalah rahasiaku dan aku adalah rahasianya. Lah niku. Lah nggih niku, niku kan enten rahasiane. Nggih. Sing diarani datulah sirullah. Oh. Sifat kula panjenengan sifate umat Allah niku wau. Sifatullah.
sing duwe sifat kan manus kawula to Mas. Nggih, nggih. Kawulane Gusti Allah. Mulane datolah selah sifatullah. Lah nek nang kene tulisane nang Gunung Sajati ngeten. Supaning dateling, supaning datolah wadahu lasarekalahu. Niki. Niki kanggo mbuka nang gone pikiran. Kanggo mbuka pikiran niku madangane nek weteng pikirane maca niki mawon. Ya, supaning dateling, supaning datolah wadahu lasarekalahu. Supaning dateling, supaning datolah wadahu lasarekalahu. Niku didamel napa, Mbah? Kanggo mbuka pikiran nggih. Pemikiran kasane padang. Oh. Nandang ribet rasane udar, nandang pepeteng bisane padang. Sampun pepadang kainin doyo kang asrep dening Allah Subhanahu wa taala. Niki kanggo mbuka niku. Nggih to? Nggih, nggih. Muga-muga panjenengan benjing kula pun titiwancine kula pun jer. Niki kula ngambah lak udari mincing Mas. Nggih, nggih. Udari kanthi cetane penggalih panjenengan sedaya saged kasembadan sing digayuh lan sing dicipta nang gone tumancep nang gening pucuk rambut tekaning dalaman ngantos digening balung sumsum sampai tekaning batin tengening ati lan jantung. Niki luwengkap nggih punan nggih Bang nggih awake manungsa niki nggih. Dadi niku mula niku nek pun dilengkapi niku dadi asoro sedaya kan niku to. Lampun ngendika. Terus jenengan ngene sanjang alif ba. Lah niku mulai darani sifat 30 terusan medun nanggone digathuk nanggone sifat 20. Niku benjing kula tulis rahasia niki. Nggih nggih. Tambahan beto benjing nek pun titi wancine. Nggih nggih. Asoro iki jenenge iki nang rogo iki jenenge iki. Kula tuliske benjing. Sampan sinaune engko temu. Nggih nggih. Mulane jenenge agama agemen agemen sing bakoh nek sembok gegem dadi tekan wis tekan tekan apa tujuane. Ora mung kanggo ageman agama tok mboten. Dadi agama agemen sing kanthi bakoh nek wis bakoh dadi tekan nek wis tekan tekan. Tekan tekan. Lah, sembarang kan diteken to niku. Oh nggih nggih. Nek wis tekan kan tekan. Mulane para wali, para nabi sedaya, para dewa sedaya sami. Mula nduwe tekan sedaya mbon gadah tongkat. Tongkat niku sejatine kanggo kekuatan. Niku mung sanepa lho niki. Nggih. Nek kowe agamamu Kristen yo tekem sing bakoh. Nek agamamu kowe Islam ya tekem sing bakoh, Hindu sing bakoh, dibuakohi tenan. Tapi sing diwujudno nang gone sejatine urip niki sing rada abot. Tapi nek kados Islam kale kedawen terus dicampur ngoten niku mboten napa-napa to. Mboten napa-napa, Arab digarap Jawa digowo. Lah niku Arab niku wedok, mulo sandangane akeh wong wedok. Nggih to. Ana caraku temo dipepet diwulu pun rampung. Nggih to. Dipangku mati mulai wong Jawa iki nek dimusuh dipangku mati wonge. Nggih to. Mulane wong dimusuh wong ruwet urusane. Nah nek wong ngerti, kowe tak pangku malah cilaka. Kan ngoten ah. Nah niku lah Mas. Rokokan sekedap Pak. Nggih. Sastu. Niku. Lah niku. 30 tahun nggih. Melampah mubengi Nusantara. Nggih, 30 gangsal tahun. Nggih, 30 gangsal tahun teng dalem. Niku nggih mboten beto yatra kathah nggih, Pak. Walah mboten sangune niku nggih niat niku. Ya Allah. Sangune niat karo jangkah nekat dereni nek loro tekaning pati tak goleki, nek mukti tak guning sangu mukti. Loro tekaning pati mulai wong tirakat mukti apa mati. Nggih. Nek kepengin rasa mangan sing akeh ora usah dirakat. Nek kuwi sugih golek bondo sing akeh ora usah neko-neko. Nggih to. Niki urip niku ngoten niku. Nggih to. Mula kula nek ngulang anak kula gampang. Kuwi nek kepengin sugih aja mikir nganeh-nganeh. Nek ana loro aja njeluk tampa. Ya inget ana bondo kuwi sing akeh. Iya toh, niku. Kangge ngoten lah Mas. Ulang aleng kakek moyang mulo ngoten. Nek kowe kepengin mukti le, nek kepengin mukti mukti yo, nek kepengin mati ben mati. Tirakat tak pendem 40 dina. Mati ben mati ngoten mawon. Kula riyen dipendem mbah. Pendem. Nggih, diluwang salat teng madhep ngalor ngetan. Jerone niku anu kartu meter. Umur pinten Mbah iku? Nggih niku umur selama tahun niku. Ya. Lah niku dipendem 40 dina. Nah, niku to. Kula kok ngantos kok pengen ngerti apa to sejatine urip iki.
Nah niku kula untuk ulang-ulangan saking alam mboten saking guru mboten saking kiai nuwun sewu. Nggih. Kula nggih mboten ngaji teng ngene kiai nggih mboten. Alhamdulillah kula nggih saged ngaji. Nggih saged maca Arab. Sedaya alhamdulillah dikudrati Allah Taala. Langsung Gusti Allah langsung. Nah niku saged nggih ternyata nggih. Nggih lah mulai niku Kanjeng Sugan Kalijaga nggih sampe mau dipendem teng jero bawah tanah. Kalih Sunan Bonang nggih sami. Nggih. Lah niki judule niku Mas kula riyin pertama-tama. Lah ngantos kula golek ubenge jagat niku kon ngentelitih pitulasane si A si B. Nek kono ana si A bener apa salah, bener apa salah, bener apa salah. Dadi punden keramat-keramat iki kula tilis sedaya. Para wali wolong sasi. Mlampah keng bantu ampar sampai tekane Banten. Syekh Abu Samsudin nggih. Nggih. Medale saking lar, wangsule saking saking segoro kidul. Iku, iku nglampahi sampai bolong sasi, melampah. Jadi medal pesisir kidul kalau pesisir lor.